Bi annahu kelawan setuhune kelakuan iku lau atau ha lamun to aweh sapa zaud ing zaujah aweh masrufan ing perkara kang den tasarufake lil ursi krana arai rabi wa daf'an lan dadi mahar kang den wehake wa sobahiyatan lan dadi sobahiyah fanazazat mongko nuli dadak purik sapa zaujah yo istaroda mongko kena jabul sapa aljami uskabehane kaul sing ngoten iku wiru sahihin ora sahih. Edang jitu krono utawi koyit binususi kelawan nusus iku layata atta ora dadi gampang apa takyid fi sahabiyati ing dalam masalah sahabiyah. 5 krono barang-barang koror tuhu kang wis netepake ingsun ing ma fiha ing dalam masalah sahabiyah. Anaha ing temen setuhune sahabiyah kasul hati kaya peparing krono arai damai. Li anahu krono setuhune Yaud iku intalafada lamun tong lafadake sapa Jaud biihdain kelawan aweh hadiah au qostihi utawa kelawan nejone Jaud ing ihda iku malakathu mongko bisa miliki sapa zaujah ing mayutihi bisa miliki min ghairi hadis zaujati saking liyane arah-arah sifat dadi bojo. Wa ila lan lamun ora talafat bi ihda yo fahuwa mongko utawi ma iku milkuhu miliki Zaud. Lawa amma masrufun ursi anapun utawi perkara kang den engokake ing dalem nalikane rabi. Iku falaisa mongko ora ana apa masrufun ursi ora ana iku biwajibin wajib. La faida syarafat mongko nalikane ngengokake sapa zaujah ing masrufun ursi lek ngengokne bi idnihi kelawan idine Zaud ya doa mongko kasio-sio apa masruf ngalehi ing atase Zaud. Lawa amat dahu anapun utawi pawai ayil mahru tegese aweh mahar iku fa ing kana mongko lamun ana apa dahu ana iku qobla dukuli ing dalam sadurunge dukul ya istarot dahu mongko kena jabil sapa Zaud ing dahu. Wa ila lan lamun ora kana qobla dukul ya falah mongko ora kena istaroda. Alasane letakor lori krono tetep ke dafu bihi kelawan dukul. Fala istarodu monggo ora kena den jabel apa dafu binususi kelawan sebab puri. Watas kutulan gugur apa almu anu pira-pira ragat kullu hayus kabehane mu'an. Ora bisa gugur binususin kelawan sebab puri minha saking zaujah. Ngono mau jemaah kelawan sepakate ulama. Ai bi furujin tegese kelawan sebab metu anto ati zauji saking taat ing Zaud. Wa ilam tak santos najan to ora dosa sapa zaujah. Contone kasogiroten kaya zaujah sing isih cilik wa majnunatin lan zaujah kang edan wa mukrohatin lan zaujah kang binasa. Walau saatan senajan to anane nusus walau saatan ing dalem sak mangsa. Au walau lahdotan utawa senajan to sedilo. Patas kutu mongko gugur apa nafaqatu dalikal yaumi nafaqoi mengkono-mengkono dina wa kiswatu dalikal fasli lan sandangane mengkono-mengkono mangsa wala tuwazza'u lan ora den bagi apa nafaqah ora den bagi ngala zaman nai taati ing dalem zaman lorone taat wan nusus walau juhila lan lamun to ora den weruhi apa suku tuha gugure nafaqah binususi kelawan sebab nusus fa anfaqo mongko nulingin fakake nuli nafaqohake sapa si Zaud ya roja'a mongko kena jabul sapa Zaud ngalaiha ing atas si zaujah ing kana lamun ana sapa Zaud ana iku miman setengah saking wong yahfa kang samar sapa ngalaihi ing atas iman apa dalika mengkono-mengkono syukur wa inna malam yarji lan angin bestine ora kena jabul sapa man wong anfaqo kang wis nafaqohake sapa man pinikahin ing dalem nikah au syira'in utawa ing dalem tuku fasidin kang rusak wa in jahila niku kaya napa iya wa in jahila senajan to ora ngerti sapa man dalika ing mengkono-mengkono syira fasid. Alasane li anahu krana setuhune man iku syara awus tumandang sapa man tumandang fi aktihima ing dalem ngakat lurune nikah lan syira
ngala ayat mana ing ngatasi yen to nempuhi sapa man nempuhi almu ana ing pira-pira rakaat biwat iliyati kelawan nyelehake tangan wala kadzalika lan ora kaya mengkono-mengkono sira guna ing dalem kene-kene nusus wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono man anfaqo man utawi wong wako akan tumiba ngalehi ing atase man apa tulakun talak batinan ing dalem batine walam layak lam lan ora weruh sapa man ora weruh bihi kelawan tolak fa anfaqo mengko nuli nafaqahake sapa man muddatan ing dalem mangsa sumangalima nuli weruh sapa man lek ngono ya fala yarji mongko ora kena jabul sapa man bima kelawan barang-barang anfaqahu kang wis nafaqahake sapa man ing ma ngono mau ngalal aujahi miturut aujah wayah sululan hasil apa nusus pure hasil biman izaujati kelawan oleh nyegai zaujah azauja ing saud nyegah min tamatuin saking tamatu walau binahwi lamsin senajan to anane man iku binahwi lamsin lawan sepadane demek au bimaudiin utawa kelawan panggonan ayanahu kang nertemtokake sapa zaud ing maudhe lain manaathu ora lamun nyegah sapa zaujah ing zaud nganhu saking tamatu li udrin krono arae udur contone kaki bari alatihi kaya gedene alate saud gambare wis kamu iya iso latah tamil sekirane ora kuat sapa zaujah ing kibar andal gedeke ngono sampe tak ora metu wae wa marodin lan krono loro sapa biha zaujah loro ya duru kang bahayani wis kadung gedhi piye maaf satane marot apa alwatu wati bakorhen lan krono catu fi farjiha ing dalam farjine zaujah wakana kaiden lan kaya sepadane khair berangas wayas butulan tetep apa ki baru alatihi gedene alate zaud tetep bi ikrarihi kelawan ikrare zaud au bi rajulaini utawa kelawan ikrare wong lanang loro bayani min rijalil hitani saking pira-pira wong kang tukang nyunat wayah talani lan ngreka-ngreka sapa rajulani ning tisari dakarihi maring ngadeke dakare zaud ora ngaduk to ngaduk ki indisor kok ngaduk to bi ayi hilatin ing dalem antintine reka-reka apa kacang Wairi ilaji dakarihi kelawan tanpa nglebokake dakare zaud bi farjin ing dalem farji muharramin kang den haramake au duburin utawa ing dalem dubur au biar bain nisbatin utawa kelawan ikrore papat pira-pira wadon la ilham yumkin mongko lamun ora kokang apa makrifatuhu ngawerwi kibar ora kongang ila binadrihina kejaba kelawan oleh ningaline arbaun niswah ilaihi maring zaujain maksufail farjaini hale wong loro kang den buka farjine kilo dari otwihi ing dalem nalikane ngadeke anggotane zaud yo jaza mongko wenang apa nador alasane liyas hadna krana oleh neksenine arbaun niswah Gus wis delok Batawari ada Batawari cocok iki maca iki Batawari wis Batawari moga Batawari sama kowe mana Duh, mpun omane. Mondhe wis Batawari nerangne wis jan anu ya daiban dibajan li zaujatihi wa zayyanaha bihi la yasiru milkan laha bidzalika. Kemudian ada muhimmah ya. Di dalam syarah minhaj itu diterangkan bahwa ketika seorang zaud itu membelikan perhiasan ataupun pakaian untuk istrinya dan kemudian dipakaikan pada istrinya,
maka ini tidak bisa dikatakan memberikan pada istrinya. Ojo dipakai katok niku. Nah, piye? Yes. Tinggak nih nggih, tinggak nih. Enggak, ora tingkane tok, tingkane siji lho. Lah terus, lah piye? Lah terus piye malian? Tujuane iki lho. Tujuannya apa tujuannya? Ini Tujuannya apa tujuannya? Diwasan murah itu. Aku ben roh murate wong lho. SMA siji. Jadi sesuatu itu ketika ini saya kira tidak hanya berlaku untuk bab ini gitu. Jadi mujaradul napa lek ngarane nggih? Mujaradul iqta. Pokoknya mara-mara diwehi tanpa sehat ini tidak akan bisa menjadikan tamaluk pada seseorang. Kecuali mungkin ada korina-korina. Nonton Gus nggih mestinya Gus nggih. Ketika aku mara-mara ngenten iki nggih ngamu dawari rokok tak deleng ngarepe iki ya kudune tembung dhisik arep ngono. Jadi sami ada ketika ada seorang suami niku memberikan sesuatu pada istrinya tanpa sehat sama sekali. Itu nanti tidak bisa itu menjadi milkul zaujah, itu tidak bisa. Sehingga ketika jenengan mara-mara numbasne jenengan mulih nggawa klambi. Wis sampean enggak nih, ora omong-omong wis sampean jerengan mara bojone tinggi. Ini tidak bisa itu ditamlek. Itu belum tamlek. Sehingga dengan mujaradul iqta itu kita tidak bisa mengatakan bahwa kita itu sudah tamaluk pada si zaujah, pada istrinya. bukan milik. Bukan itu. Ketika tidak ada segot berarti bukan milik istri. Walau ikhtalafat hiya wa zawju. Zayyanaha niku yo memang fungsinya itu supaya bojone ayu ngono to. Dipakaikan ben ayu, engko bar disewakne neh apa didol neh ngono kan yo. Nah, saya. Ayu tok. Oleh marido uhu ngono piye? jadi niki maksudnya ngenten. Jadi niki aslinya sebenarnya muhimahnya kenapa? Ini sebenarnya ilmu ini untuk para zaujah, untuk para istri. Jadi untuk para istri, ketika suaminya itu memberikan sesuatu tanpa segot, ini jangan terlalu pede. Jangan Ilmune wong lanang carane ngwehne iki. jangan terlalu GR wong wedok niku lek enek wong lanang niku kok moro-moro ledek klambi. Iku aja terlalu pede ngene. Wah, nek gelang Mas inggih aku ya. Wah, jangan terlalu pede. Tapi terkadang niku Kok bar dilone sok ben digadek. Nah, ini kan maksud kula niku wau. Iki bukan justru Jadi Ilmune wong lanang iki. Jadi sebagai seorang istri, niku kudune harus cerdas. Iki mawahne ora Mas? Kok san mau gadekne bar mawahne. Maklum ning nggonku. Jadi Nggak ada jam kabulnya. ketika dilungi bojone niku aja terlalu pede. Wah, bojoku ngoe aku klambi. Aja pede-pede. Itu idol. Iso-iso mek gawe kembangan tok. Tapi ya didelok-delok sing lanang maskane piye ngono. Tapi mburi kan demone ilang. Nah, ngoten. Akan tetapi walau ikhtalafat hiya wa zauju fil ihda wal ariyah sudika. Sudika niki berarti si zaud. Jadi ketika nanti kok ada perselisihan. Lho niki diwerne niki. Oh mboten. Niku namung tak ampilne si zaud malah muni ngoten. Niki yang dibenarkan si zaud. Enten. Jadi sekali lagi untuk para istri ini jangan terlalu pede. orang kono iku bahasane antara sing njaluk sing lanang kok. Sing jaluk malah sing lanang. pinter sing lanang. Gak ngono. Sing lanang iki lho. Gak ngono maksudku pas rabine kae lho sing akal sing lanang. Sing wedok loro. Ya, Pak. Sing lanang butuh Bijak biasa. apapun utawa because kita kaya dadi barang kedawe hadiah tanpa ucap kabul. Biasane pengajian gawe gelang-gelange ora anu dirasani tanggane. Sarail Maksudnya piye? tidak dimiliki kalau ucap kabul utawa bikosdi. Ini terusin kan. Ora nek ucap kabul tapi celanang kosdi tamlik, ya dadi tamlik kayak. Untuk membedakan itu loh, untuk membedakan antara kosdi kan pribadi tuh itu. Tapi lek hadiah kadosnya harus ada segot Gus ya. Tapi tanpa kabul. Nanten nggih? Tapi lek kosdu lek napa jenenge lek kosdu niku kan berarti dari si pihak suaminya atau yang mengetahui. Lah nggih. Enggak pribadi. Maksudnya kosdul ihdak niku napa tanpa diwiri segot ngoten. Saemete kula kados. Tangga enten.
Nah, ini harus bisikat kan Gian. Cuman ketika ini tidak mewajibkan qabul. Enten. Jadi qasdu ini dalam artian bahasa qasdu ini harus ada tetap talafuz niat. Iki dek klambimu ngenten maksud. Tanpa ada qabul dari si istri itu sudah jadi. Ngenten. Bedane ihda niku ngoten niku kalih yang lainnya. Kok ngono ya? Apa nih? Lek qasdu talafut, qasdu itu kan dari hati. Nggih. Tidak. Dan masuk Cuma ngene, Maksud engko ngalamate qasdu kudu ditakoki. Sampeyan meng dingin nukokne klambi aku iki sengaja mau wehne apa ora, Mas? Muni sengaja ku sirku tak wehne sampeyan. Kuwi kan ketika pertama tuku mesti nek qasdu lek ditakoki nyaurine ngono. betul ngene masuk lawat apa? Dengan mujaradul qasdil iqta. Dengan mujaradul qasdul ihda. Ini sudah yasiru milkan li zaujah apa belum? Nah, sehingga ketika di bab ihda itu saemet kula itu harus bisikat. Saemet kula. Apakah dengan mujaradul qasdi ini nanti bisa menjadikan itu milkul zaujah apa tidak? Tamriku kasusnya. Sehingga ketika nanti dengan mujaradul qasdi ini sudah menjadi milkan li zaujah, berarti kita sudah lepas kepemilikan. Jalukne ora oleh. Jaluk oleh, njabel iso ndak oleh. Njalukna berarti ndelok diwehne apa ora arep bisine ngoten. Jabul yo ngono, diwene apa ora. Lha mboten lek njabel itu hakul qahri. Ngoten no lek njabel. Benar. Adanya njabel itu karena ada hakul qahri. Ngoten Pak. Bedane teng mriku mengke ngoten. Enggak ada kos ini. Nah, ketika nanti hanya mujaradul qasdi sudah tamlik li zaujah. Nah, ini berarti kita harus hati-hati untuk para suami itu. Karena dengan mujaradul qasdi aku nukokne bojoku lah. Ini ketika ada qasdul ihda, ini ketika sudah milkun li zaujah. Berarti kan kita sudah tidak punya barang itu. Dalam artian barang itu di tangan kita, ini berarti yadul amanah. Anten kalian. Apakah memang sesulit itu? Ketika hanya mujaradul qasdi sudah. Luan guys, berarti guys. Cukup mujaradul qasdi memang harus bisikat ya? Mujaradul qasdi lah. Kita mriku nggih. Ya, Tapi harus ada alamat loh. Nggih, nek nggih, tandane. itu kan ngetahin kan ya dilumne alamat. Ya, tidak harus ada alamat, Gus. Mujaradul qasdi niku berarti pangkan ndelok bojone niku wong sing Nah, jujur dari ora. sisi zaujah kan tidak akan diketahui kosdunya dia apa lek tidak ada alamatnya. Nggih, maksud kula Lek bagi si zaujnya bebas sih sebenarnya. Lek bagi zaujahnya kan untuk mengetahui dirinya apa enggak harus ada alamat. Ditakoki lah. lah nggih, maksud Tapi lek cara sampean apa mau qasdune kudu enek talafut karo ijab kabul enek bedane lho, Pak. boten nonton. Soalnya kan ning ngarep wis enek bil talafut au qasdil ihda. Iku kan enggak padha bisa. Lah nggih. Maksud kula ngenten lho. Sehingga lek memang bil qasdi itu sudah tamlek li zaujah nggih. Berarti sebagai suami itu harus hati-hati dengan qasdu, ngoten. Jelas lho. Ngoten maksud kula ngoten. Ya padha karo kinayah barang. Lah nggih ngoten maksud kula. Yo mbokmu. Lah nggih niku harus hati-hati ngoten maksud kula. Nah, iya. Nah, mulai maksud kula ngeten berarti ketika para suami ini nanti ada qasdu membelikan istri. Ini kan berarti secara tidak langsung berarti ada qasdul ihda. Qasdul ihtanya kan sudah ada. Iki jadi lek ndelok kula niki barang memang sudah dietoknya. Jadi barang itu sudah Tinggi becak. jadi diterimakan. Cuma diterimakan untuk tazayun atau ini kan itu yang belum jelas. Kalau nggak ada qabul, tazayun kan jadi kalau wis ditok nih diwane tapi kosnya dihadiahkan kan sudah cukup. Nek kostunya Itu kan sudah barang nggak ketuku tok, iki barang memang sudah diberikan. Ngene lho, soalnya wong Jawa ya ora lak ijab kabul kaya kitab ya kaya jarang. Nah, iki barang Iki tak sukokne ya Mas. etok kan mesti dilone tok etok iki. Lah iku li tazayun jadi gua ayu ora. Lah iya. Lek pikir Mas diterne ini mesti lek pikir pancen kudu ngono, tapi lek praktekne nek wong adate cupar kowe. Lah adate wong Jawa ya gak pantes. Umume lho.
sekono-kono. Lek wong Jawa. Ayo Pak Topai maca ora anu. Mboten. Lek niki barangnya mboten harus diberikan. Soalnya lafadznya abikosdil hidayah min hulaha. Jadi tanpa ini kadosnya mutlak. Jadi tidak harus barang ini sudah dipegang istri mboten. Nggih bener. Delok-delok karekan. Pokok ada qasdu tok laha, berarti ya yasiru milkan li zaujah. Sehingga ketika nanti sudah menjadi milkunnya zaujah, berarti si Zaud ini menjadi yadul amanah selama barang itu di tangan Zaud. Bener lah maksud kula. Jadi ketika aku adung ditukokne wis qasdu tak wehne, bae dilalah bojone sengut. Wah gak sida. Nah, ketika gak sida ini tidak boleh. Karena milkan li zaujah. Nah niku lho. Maksud kula ngoten niku lho. Nah, ini tong mriku li tazayun ki enggak jadi miliknya otomatis jadi miliknya perempuan itu kan enggak. Dek nggon dek yo ngene yang pakaian ki lho. Nggih, niki berarti Tapi lek didelok kronologine wis dingge lho niki. Niku. Ya yo. Niki to setara kuliah nek dibacan dijajatihi wa zayyana bihi wala yasiru niku. Wis dingge lah mestine niku. Nah, nggih tapi tujuannya itu Lek kadayana. durung dingge karek durung roh. Nyapa bahas. Sik dilebok di lemari bojone ora ngerti apa-apa. Ketika bahasanya tamrek kan. Ngeten niki kan mestine dituku terus wis dingge terus ada perselisihan keduanya apa tukaran apa Sing piye. pertama dulu, Boten. Masih kula ngenten lho Pak Top. Ketika hanya bikosdil, kan bahasanya bikosdil hidayah. Bukan hanya boten bimujaradil ihda. Ngenten, tapi bikosdil. Qasdu itu berarti bisa sebelumnya maksud kula. Kecuali dengan bimujaradil ihda itu milkan li zaujah, saya taslim barang berarti sudah diberikan. Tapi jangan hanya qasdu. Ngenten. Qasdu ini bahasanya seumur itu kemana-mana lah cara kula. Wong qasdu lho. Maksudnya kan ya sing di bab ini kan ya jadi seorang laki-laki itu beri kuliah atau kan langsung untuk istrinya dan jajannya kan yang pakainya toh samanya di pakainya. Nah di situ itu loh itu tidak menjadi milik jika bisa menjadi milik jika itu ada ijakan kabulnya. Nah atau ada kostumnya ketika beli dan tazan mbak Yazana kuwi ana kostumnya hadiah kuwi kan sudah jadi milik. Nah nggih kasusnya ketika wong seorang suami membeli perhiasan dan pakaian itu kok diomongne wa zayyanaha bihi niku cara prakteknya itu gimana? Ya kuwi mengkae. Lah iya. Tuku. Lah iya. Ya kan bayarnya kan ya lek kuwi. Terus tinggetne. Tapi lek ningali tafsirane layasiru berarti nggih kasusnya sudah diberikan. Nah, sudah diberikan. Lah iya Sudah kok dinggekne. kok dinggekne. Wis ditampakne lah mboten dinggekne tapi wis ditampakne ngene. Sing wedokane lho mari. Nggih. Apa enggak enek segote moro-moro sing wedok di Nek ngene segot mungkin ngene kosdune si Zaud. digone klambi pacaki nang sing lanang. Masa ya ngono Mbah dipacaki sing lanang macaki. Lah iya mungkin iki saja kita jayun. Ora arek nek isap kabule kok iki jelase. Lah semburi kan jelasnya kan wonten niku. Iki khusus perhiasan lho iki. Nah iya. Lah guruan niku tasik dereng milik. Gondel ki ngenen gondele. Lah kuwi kan nek segoti kok ngenen. Ya guru wenang ngangge lek ngarane. Lah ngenen Padha ae. Dan iki nek enek pasrah iki nggon. Iki PN. Lah nggih mlakno enggak. Nggonen kan dudu PN. Mending ngenen kuwi ki lek kosdune hadiah. Itu Yasiru. Ketika Yasiru milkan. Nggih no. Tapi ora itu enggak Intifa, ibahah. Nah, jadi nggih. pembawa keplepen lu godilmu Modal nek ngono Gojo Mas. Gegel lagi. Lah iki nggonku lho. Kuwi masalahe kuwi. Lah iya. Pengadilan kan nek cara pikir ngene. anu gak bojo ya sing pinter Nah, ora ngono iki sing lanang yo pinter. Bojone dileceti. anak sing wedok ya pinter Nggih. Wis Mas. Wa misluhu warisuhu. Dan seperti si napa jenenge? Si kelakuan Zaud itu adalah ahli warisnya. Dalam artian
nanti ahli warisnya itu juga punya hakul rujuk manten. Mboten iki abah mbiyen mboten maringne niki Bu. Nah niku nanti berarti milkan lil waris. Iki biasane kok waris dulu nyapa ya kok ora aulad dulu wali dulu nyapa. Ya bojone Sing warisane ya ora mesti anake to, Dek. bojone kan Bojone sing keloro apa gak duwe warisan? Ngono ya. Iya lho. Iki waris berarti katut anak tiri bareng katut. Enggak. anak tirine Ahli waris pokoknya. ahli waris kan bapake anake lah bapake kan rabine sing dhewe kan mbok enom lah anake mbok wek mengke lho Yo bahasa waris kuwi kok anak dhewe katut, anak tiri ya katut. ndak no Anak tiri lho. ndak itu no sing jabel lho sing jabel anak tiri apa dek orang waris to, Dek? up lho iki warise up lho iki Ora iso lho anak tiri. up Lho iki bapake wis sing wek Sing mati bapake kuwi. sing jabel anake bapake nanggo Ah. ibu tiri anak ibu tiri to Utawa bojone sing keloro ngono lho. sing Ibu jabel tiri. ibu tiri nangge ibu tiri karo anak tiri jenenge. musuhane kuwi Lah wis iya. Anak tiri pas ahli waris to. Niku napa? Iki ora dudu pasti warisan bapake iki. sing waris iki kan Oleh warisan kok bapake, Ya. terus ibuke ngweki anake ngweki ibu tiri mau. enggak bapake bapake mati Anak tirine sapa sama mone? Anak tirine ibu apa anak tirine Yo, bapake? iki kasuse lek warise ya. Bapake kuwi mbiyen ki Wis. anake ngerti lek sing diwene ibu tiri mengkae kuwi gur kon gawe tok ora diwene. Nah, ngono lho, anak. Bapake mati, anake kuwi dudune amu lho Bu, kuwi mbiyen ora diwene. Ini ora nek ijab kabul. Dadi nang kono iku barang iku fi mas'alatil irsi ngono lho, Pak. Oh, Lek iki wahku enggak. iki tidak harus anak Coba. itu Iya. tiri ibuke ya sak ibuke Ya saiki sing mosok anak tiri lho, mosok duwe hak waris. Ya ora duwe. Ngene sih, ngene. Soale lek anake bapak asli terus duwe ibu tiri. Wingko lek anak tiri ngweki napa wau ibu tiri, wi oleh ngeten wau, tapi engko lek sampe anak asli ndak oleh jabel. Hah? Mboten oleh anak kandung. Jabel bareng wae ibuke jabel ndak oleh. iku ibu tiri Nggih, makane Lah wis etok ya mesti ora lho, Dik. Wis diwehne. kudu ibu Walaupun anak asli kandung ibu, paduan. ibu Jadi niki sambung paham kula duduk bapake ngweki ibuke mboten. Anake niku ngweki ibuke wau. Terus eker-ekeran iki mok wehne yo ihdak apa mok silihne apa mok nganu le. Ngoten. waris kok waris iki Ini niki warise bapak to, dudu warise ibu. sing mati sapa niki Sing mati bapake no. lah iya Sing waris kan anake. Mboten ngenten lho, sing dimaksud Pak Topan niku ngenten. Jadi seorang anak tiri itu ketika memberikan Nukone sesuatu klambi ibu tiri. pada ibu tirinya ini juga punya hakul rujuk, hakul qahri bil irja. Ini kira yakni lau italafat itu zaujah wa warifu zauj. Ya, kuwi lho genah lho. Anake tiri to. Tapi Lah iya. malnya itu miliknya Zaud yang diberikan pada istrinya, ora kaya mau iki. Jadi Jadi barang iku min Zaud, min Iki ab, persulayaan ora iki. min persulayaan min waris antarane ora. anu mengkae. Ngono. Dadi iki anu hubungane bakal karo zaujah. Anake zaujah karo Niki jenenge guse iki bondone bapake. Boleh bener Heeh, apa kan bonde bapake? Berarti lek bondone anake dhewe itu tidak harus berarti tidak harus ibu tiri ibu dhewe ya bisa Bisa. Yes pokoknya barangi bapake ngono maksudnya. Nyapa kok waris ini punya hakul rujuk ya mergo niku lho. Jadi kan iku min babil irsi. lek ibu kandung kok iso dasare sampean opo? ibu kandung sendiri ketika barang itu ndeke bapak diberikan bukan ahli diberikan kepada ibu atau ibu tirinya itu kan ketika mati itu kan warisane berarti bisa didum kepada anaknya tapi nek diwehno ibuke kan ya ndak bisa ngono lho Sing jelas sih wa mislu warisuhi karena memang barang itu masih milik muwaris. Ya wis berarti ya waris punya hak lah ngono. Tapi niki omah barangnya malah nurut neng anak. Tapi bondone bapake. niki napa sami kalih ketika anak ini itu anak persusuan. Anak susane warisan lho. anak tunggal susu Nggih, Ora anak oleh. persusuan. Enggak oleh ya? Ora oleh no. Enggak oleh. Rodok ora oleh ora warisan. Enake nasab.
Oh enak men kowe nyuwun wong akeh. Iki maksudnya Akhirnya jalan nyusul ya. Wah, anggere ndan nyogat wong. Buka susone, buka suson. Kacau. Bar jaluk warisan. Bang Kawin mulai malah pinter. Mari ngonten. Terus sing kena ploso kerep anggar. Walau jahaza bintahu. Napa iki? Bi hubbiha. bisa hazin. Oh, bijahazin. Walau jahaza bintahu bijahazin lam tamlikhu illa bi ijabin wa qabulin. Kemudian seperti itu juga ketika nanti ada masalah seorang ayah itu ketika nanti mentahjiz anaknya niki wis lah piye Kleru murat bisa nek mentajis. lha wong-wong iki mari bahasa tahjiz iki meneng mayit tok lho Gus padahal tahjiz kan ya mek ngrapekake asline nek ngono tok Ngeragati. lah iya Mulyahne. mulia wis sembarang lah mungkin jadi inti ini adalah sebenarnya dalam permasalahan fikih itu setiap ada iqta, ada ihda itu harus jelas ijab qabulnya. Ketika tidak jelas ini nanti menjadi tidak jelas. Kados diafah ini sebenarnya ketika tekane dhisik ini juga tidak jelas. Saya konsep diafah itu buku bak dhaif. Aku tak mangan nak no. Ya, tapi kan aslinya betul jelas. Hanya saja karena ahdu bidani ridho ya makanya halal. Manten lho. Halalnya halal. Jika dalile adatul muhakamah. Nah, adatul muhakamah itu berlaku ketika belum diatur oleh syariat. Jelas, bae wong adu. Ya agar Jumat temen di Suwadori undangan wis undangan kok. Boten, dan itu tidak Jelas. Bagian nugone iki. Ora nugone gone jero kono. Kok iki kos gede. Betul. Niki sing ngundangi Kaji Saryanto, sing nyepaki Pak Dedi. Nggih Pak Dede sing Undang atau orang undang umumne. Ora wakalah oleh wakalah. Taat iki ngundang. Wakalah. wal qauluhu fi annahu la yumallikah. Wa lam yumallikah. Kemudian ketika terjadi perselisihan antara ayah dan anak, ini nanti yang dimenangkan adalah si ayah. Sekalipun BPKB-ne jeneng anake ya. Niki kasus Anake wedok, celana ora patek duwe karo bapake ditukokne apa-apa. Ngene dawane. Enggak ada tamlik, bukan miliknya. Apa toh? Bintang kok. Boleh nek kira-kira njalukne oleh. Itu wis rabi utawa sudah rabi utawa wis rabi padha ae ya. Padha ae. Enggak umpamane kan saiki isih kuliah tukane sepeda motor jenenge anake. Iku wis otomatis ndek anake apa ndek bapake? Bapake no. sempenting tidak kasus ini sempenting tidak ada segot tok dari si ayah. Lah iya. Wis pokoke contone ngene lho, contoh sengkathah niku. Sakniki niku kan sengkathah niku wong tua niku wis kono lho gawe-gawenan. Lah gawe-gawenan iki biasane anak saiki rumasane diwehne. Ngoten. Rumasane diwehne ngoten. Utawa saniki wong tua masakne anake. Apa to? Masakne mantune. Iki malah aku enggak penak. Kono dhewe sing muni. Kowe ngarani aku lho. Masakne mantune. Terus Terus. kuwi rumasamu ora nukokne kok lho beras sih. Lah ini ketika nengke diintifak oleh si mantune ini nanti si marotoi punya hak untuk Di total berapa tahun? totalan pirang dino nang kene Hati-hati. dopeng aku. Hati-hati. Lho niki fikih nih, ngomongane fikih nih. Aturan fikih ngoten niku. Lah iya iki mamane seorang Tapi lek wong tua sampai kono kuwi biasane karo tangga-tanggane kowe iki kebacut karo mantumu di kono nih biasane malah. Belek nek mantuk Ora ngerti ya mantune. Lontang pantung. Mantuku ya mek modal gantol mek. Mergane mantune grewegene makane. Enggak loh ketika seorang ayah memberikan sepeda motor kepada anaknya, terus nanti jenengi dia anaknya. Itu ketika tidak ada ijab qabulin Toko tidak. Wong Jawa repot. Nek di Pak
Alah nukokne beda motor anake. Lho bahasane nukokne iki urung metak diwene Heeh. nukokne genen ngono. Soalnya kok lek adike gede no, dek anu wis saiki tiga adik. Heeh, dilungsurne. Dilungsurne ibarat kuwi. Nah, pas itu ijak. Kejaba lah kuwi anak taksisna lah wonge pengen wong mapan ngono biasane menyen nek sing sing luwih di Mboten lho makane iki lho, ketika BPKB itu diatasnamakan anaknya. ora jaminan. Ini bisa nggak disimpulkan bahwa barang itu otomatis diberikan kepada anaknya? Mboten Kacamata saged. pikir mboten saged. Kadang menakne administrasi. Nah, betul. Lah enggak. Mboten usah BPKB lho sakniki lho kuatah to barang-barang to omah niku ditulisi anake enten kan jawane soal lek warisan ben pena padahal kan belum bisa dikatakan tamlek sebelum ada sehat. Kalau lek nek KPK barang kan ora kecekel. Enggak, lek ning kos duidak enggak ya kena. Lah kostu yo Panggah Angel Pak, iki kos jam duidaknya kabul, sulit. lho. Nang kene diketahuinya sulit lho lek ketika barang-barang itu ditulisi kos duidaknya bagaimana? Enggak, ijak iki. Kecuali ketika dipasrahne piring dipasrahne kan ada kos duidak enggak masalah, tapi ketika ditulis tok kados BPKB niku lho. biasane mobil itu ditulisi stiker anake. Lah, tentu kan ya enggak Angel. angel. Cendomane kan iki sudah diberikan to iki. Nggih sing wau dhuwur wau. Ayo. Makanya itu mriki nggih jahaza. Jahaza iki berarti wis mau dilagati tok tanpa ada sehat. Kowe kuliah ya butuh motor ya wis ditukokne motor. Bahasane ditukokne motor bahasane. Ya Loh, kamu BPKB kuliah ini daripada mlaku wis kae nggih motor kae. BPKB Tukokne ini motor apa mesti piye? Lah ngoten niku dadi belum sebenarnya belum terjadi tok pada si anak. Sehingga si anak itu kudu pinter tenan. Kudune wong tuane des niki Pak, wah kula mboten Pak. Oh, no kudune. Mboten lho. Diatasnamakan itu. Lah daripada njaluk warisan ya kebacut, wong bapake urip. Diatasnamakan itu Wah, yang langsung pinter-pinter. tidak bisa langsung Bapaknya udah mati, otomatis. Pak. Wis mari ngoten wayu khadu mimata karara anama yutihi azauju sulhatan aus Tuku motor jenenge anake. ausobahiyatan kama tidak bibadil bilad la tamliku illa bilafdin au biqasdi ihdain. Kemudian dari kesimpulan di atas maka itu disimpulkan bahwa sesuatu itu ketika seseorang itu memberikan mencawiskan, mempersiapkan sesuatu itu untuk kita, untuk anak atau orang lain lah katakan ngoten. Kama tidak bibadil balad ini tidak bisa dimiliki oleh seseorang tersebut kecuali tanpa lafaz ataupun qasdul ihda. Jadi tetap sebenarnya ya kados Itu zaut loh. Nggih. Sing anu, anak zaut loh. nggih maksudnya niki sing umum kan teng zaut to Gus. Cuman kan lek wong Arab niku mari sing umum niku zaut. Cuman nek Indonesia kan ya anak wong tuane anak kan nggih umum banget to Gus. Sulhatane apa to? Ya gawe bagus, gawe rukun. Sulhatan ini lho. Pemberian pas waktu marah Kudune damai. nesu, Ah, gak jelil ditukokne masalah. ben kedem masuk. Lah iya pengarem-arem. Ngoten lho. Wis bae pengarem-arem. Nek sahabatan Pangan isu Panganan esuk. Qobla zulat. urung rapi ya piye. Mboten maksudnya ora kok sik wis terus-terusan rapi to. Hah? Ora mek awal tok to. Mungkin ki qobla zulat nek di temen aku maca. Ya wis pokoke niki cara kula Gus nggih. Niki Subul kazuat niki berarti tidak suwe ya? tidak hanya dalam masalah zaut. Soalnya memang dilaklah mungkin ya dari teng Arab niku memang yang terjadi teng zuat. Tapi lek intine niku nggih niku lho, lam tamlikhu illa bi ijabin. Ngoten. Jadi tetap harus ada ilah bilah niku lho. Itu umum, semuanya itu tanpa lafdu itu harus tidak bisa. Kabul saged to ndamel kinayah ya. Iya. Dalam artian kan tetap niku kan iso bersifat kinayah to nggih. kinayah. Iku kos dini wonten kono. Lah nggih qasdul ihdae niku wau. Mboten kudu sore iki. Boten ada qasdul ihda. Gus. Kos dunya lah kinayah kan kudu kos. Ya sakniki mosok to Gus. Maratuwane nukokne panganan terus menawa ndadek kon mangan ngono ya wis kae dipangan ngono ya wis. Cepakane. Ya masa dicepakne ngene iki sampe dadak ijab kabul dhisik niki ndaef napa sanes ngono ya ora ben. Sate 5 ungkus ning meja panganan. Malah dilokne kok. Wong cepaki dadak kemalan mongko dhisik mantu gemplo.
Ngaji udah goblok. Kowe iki jare ngaji tambah pinter tambah goblok ta jane. Ya kita harus menggunakan praduga tak bersalah. Waduh dipangan bae sing ditukan udu dhek ora njleput onane. Didelok-delok dhisik. Korinae kan enten. Anake 10, mantune sing ning kono mangke nenek duwe saka 3 kuwi wajar. Lah mek mantu tunggal. Korinae kan enten to, Bang. Korinayan ya. Padahal jenenge ndi, Pak? Kaya ngeten iki korinae yo. Lah enggak niku auqas diihdain. Itu sejo memberi hadiah itu ketika kita bila talafutin itu kan jelas enek anune to. Nggih korina. Enten kono alamat. Ora siji to iki. Enak niku nggih alamat. Betul ya sino. Iya pripun? Nggih sino to. Oke, enake kan tanda, alamat nggih to tengah. Dene bentene teng Dirase tandane iki ya diwehne ngono tanda. Korinah ini alamat. Nek guru wong itu kudu delene ning meja kan ya urung jenenge urung enek korina nek diwehne apa Kebiasaan ngono kan. Dia enggak enek. Jelas kan diwehne. Diwehne cuma ora enek ora enek Jab kabul. ora tawene ora enek ning barane diwehne. Anane wani mangan. Nah, terus akhire Tetekane kan bahasane korinae balik tetekane. ning kosdune sing kei kan ngono ta Gura. Iki mau anak ikhtilaf. Sakjane sati mang karepe nggih sapa? Biar penek dayok. Baru. Kan kadung dipangan wean. Paling kok. Nah ini loh. Ya paling wis tuku neh kono jual. Kos diihdain mestinya ya nang kono apa to anune sarae ngono. Kos diihdain ki cara Ya ngajak dihadiahkan. Gusti Nejo aweh hadiah. Kosdun nejo. nah ini ketika sejo itu bisa menjadikan sebuah hukum. Maka Lho kosdi mau tabar banget lho ning agama Islam. Katanya hukum. makno lek umpama kan gegeran. Enak. Umpama gegeran antara sing wehi atau sing diwehi. Niku kan dimnane sing ngekeki sebabe sing ngerti kosdu sing ngekeki. Maknane apa? Kosdu sing ngerti guru sing ngekeki. Tapi imbase nggih nika wayudayana. Ya si urusane karo pangeran. Dadine Wong mbiyen mu karo pangeran sok ning kono. Kowe mbiyen iki kosdu aweh bahasan kesrisian kowe ora aweh. Lener ya. Tawa-tawa ula. Khilafan lima maro an fatawil hanati wa ifta'u ghairi wahidin bi annahu law aqtaha masrufan lil ursi wa daf'an wa sobahiyatan fa nasazat istaradda al jami'a ghairu sahihin. Hal ini berbeda dengan sesuatu yang berada di dalam fatwanya Imam Hanafi dan iftaknya selainnya beliau, bahwa ada permasalahan ketika zahud itu memberikan pada zaujah yang digunakan pada walimah wadaf'an dan diberikan wasobahiyatan dan di setiap isu lah nukokne apa piye ngoten fat nasazat istarad al jami'ah, kemudian si wanita itu nuzus, maka si suami ini boleh menjabel semuanya, itu tidak sahih. Al-jami'ah. Nggih, al jami'ah. Kabeh Jadi ketika ada niki ada ifta nih, ada fatwa bahwa seseorang itu ketika sudah menikah kemudian dimasruf ditasarufkan pada ursi ataupun pagi, ini ada ifta boleh diambil lagi. Ini ifta seperti ini tidak benar. Ifta seperti ini tidak benar. Seharusnya ketika tidak benar, kenapa? Nyapa deh? Jerone nyapa? kan jami'ah kok to. Nggih. Jabel kabeh. Oh, nang mburi enten. Idza taqidu bin nusus. Masalah usi, masalah dakman soal niku. Nggih, alasane niki. Idza taqidu bin nusus la ya'ti fi sabahiyah lima qararathu fiha. Anaha kasul kal solahah. Li annahu antalafadha bi ihda'in au qasadahu malakathu min ghairi jihati zaujah wa ila fa huwa milkuhu.
Alasannya karena qaid nusus ini tidak bisa dikaitkan dengan permasalahan sobahiyah. Mantan. 5 koror tuhu fiha. Wah ini kemelelet ya. Annaha kasulaha. Nah, jadi karena permasalahan sobahiyah ini sebenarnya ini adalah permasalahan seperti napa jenenge perkara sing damel ngrukunake. Karena ketika seseorang itu sudah mentalafutkan dengan ihda ataupun hanya dengan kostumnya, maka ini si napa jenenge istri ini sudah memilikinya. Jadi intinya niku ketika permasalahan niku masrufan lil ursi wadafan wasobahiyatan, ini nanti ketika istri nusus ini tidak boleh dikatakan itu boleh untuk diambil lagi. Nanti mestinya. Ngono Gus ya Gus. Jadi ketika ada fatwa seperti itu menurut Syekh Sato. Syekh Sato sih kan? Ya anaknya sama ngarang. Zainuddin. Nah, itu tidak benar. Menurut tidak benar. Dan semuanya masih ada yang tidak boleh diambil kan itu. Nggih. Sebenarnya sebagian soal kuwi enggak boleh. Tapi lek edapan kayak wahar kuwi cek iso dijabel. Itu lagi kena tak khusus. Nggih. Jamai maksudnya ngurus dafan sobahian. Wis pokoke kabeh. Maksudnya sirik lek fatwane Hanafi dan Ghairu Wahid itu kan boleh diambil semuanya kan nanti. Cuman oleh Syekh Zainuddin ini dihukumi ghairu sahih. Iki maksudnya kabehmu karo nusus iki nek hubungane ngono ya. Nggih, ngoten lho. Kuwi ora ana kaitane karo nusus. Sing sobahian. Sobahian jumlah kuwi enggak enek hubungannya karo nusus. Enggak ada masalah sifat Georgia bukan Georgia enggak ada lagi mahal kan ada masih ada hubungan dengan Nafkah deh itu mahar. Enten. Wa ama niki terus wa ama masruful ursi falaisa biwajibin. Fa idza sarafathu bi idnihi doa alaihi. Kemudian ketika permasalahan kenapa kok kemudian untuk permasalahan napa masruful ursi sesuatu yang dialokasikan untuk walimatul urus itu adalah sesuatu yang bukan wajib. Faidah sorofathu, kemudian ketika si zaujah ini tasarufkan dengan izinnya zauj doa alaihi, maka ini nanti akan dalam artian sudah tidak diiktibar lagi pada si zauj karena ya memang sudah ada idn nanten hilang. Seharusnya ketika meskipun tidak ada segot, seharusnya ketika sudah ada idnu ini tidak boleh dijabel. Ini kita sing ngomongnya gori sokeh kalau ifta seperti itu tidak sokeh. Kenapa? Niki alasannya. Tidak khusus barang malah kena. Nggih. Lek wa amat dafu ayil mah. Anu nggih. Pripun? Rodok kemenceratan nih mantune. Dadi manten wis nyumbang-nyumbang lho. Nah, ngono kuwi lho. Kan orang nyumbang aslinya kan walimah itu kan kewajiban orang laki-laki. Kesunahannya. Kesunahannya laki-laki. Jangan meneh wajib dosa kabeh wong. Nadar. Kemudian wa amad daf'u ail mahru fa in kana qabla dukhul istaradahu wa ila yaf'ala litaqarrubi bi fa istaradu bin nusus. Jadi lek permasalahan mahar ini ya dilihat dulu. Lek wis dukhul berarti wis milkun li zaujah. Ya tidak boleh stay terus. Berbeda ketika nanti permasalahan ini ifta itu diarahkan pada
seseorang wanita yang belum didukul suaminya. Nah ini nanti maharnya boleh diambil lagi ketika nuzuz. Tapi ketika sudah didukul ya ini sudah milkun li zaujah. Iki duhul tok ya, liyane berarti enggak masuk. Betul masuk. Betul masuk. Soalnya mahar ini kan muawadul bil bud. Nggih, Bapak Kris nggih. Duhul tok to, liyane ndak to. Liyane napa, Mbah? Wis liyan-liyane. Mboten dukul niki tamkin. Tamkin itu tidak ngomongin musisi. Maksudnya hakul mahri itu kan bidukul nanti Gus. Gimana betul Pak? Mantan loh. Sehingga lek ngomongin usus, niku masalahnya kada tamkin. Pokoknya selama si wanita ini tamkin, berarti tidak bisa kita katakan usus. Mantan. Suto. Nggih no. Masa wong wedok murep rumah ini karo HP-an. Itu tidak bisa kita kan usus. Suto. Sumainahu idza istaradahu bibadiyat yubkihi indahu ila zawalin nusus wa kusulit tamkin. Fa idza zala nususu wa kasala atamkin nuraddahu kulluhu laha. Au ila talaqiha. Ini ku. Orang ngomongin dukul iki. Kuwi ngomongin apa niku? Tamkin kareh nusus le. Lek ngomongin apa? Wau lek nusus kan dijebel oleh. Gitu. Sampai dicekel nususnya selesai mari. Nususnya mari terus wa kusulit tamkin. Tapi kok gak dukul banggaan. Iki jabel opo? Mahar itu sing kena ditahan dhisik lek anu to apa jenenge kobra dukul to. Lah nggih, seto. Terus kalau salat tamkunu radahu kulhu laha utawa dipegat. Lek dipegat paida tolaka rada laha anisfal. Ah, Dipegat kon balik separuh diwene. Qabla duhul. kobra dukul. Nggih. Dukul entek no. Duhul doa Nggih. Iki ya jak ora bayar. Cuma sana bandane sapa. Bangsane. Piye Madawari? Mbok ngomong ta Madawari men rada panas titik ngono. Nggih, nggih. Kuda dukul kabeh. Lu satuan barang kok Nggih, lah nggih. Wis sawise dukul nyapa dijawab kepen. Nah, ini makanya. Jadi mahar itu kan istiqoqnya kan didukul, betul ditamkin. Wi anu full apa ya separo apa ya gur nempel tok. Nah, wis kacau wong iki. Loh, Jenenge dukul ya iltiqos hafasafatan. lah ya gur nempel tok berarti etika wis termasuk duhul. Lagi tambah nang jobo no ya. Wi dukul wi. Khasafatan itu jabane lho. Baru bertemu. Khasafatan iki jero. Sakne midat. Nggih, monggo. Seketika perlu kurang paham kepindah kaitanipun kalian pengadaan walimah. Antanipun jenengan kalian Mbah Mahrus wonten perbedaan pendapat. Walimah itu menjadi kesunatan pihak laki-laki. Mboten beda pendapatnya ya. Boten. Lajeng niki wau Ada didu ada ya. mboten. Namimah itu tenan, jan namimah tenan. Gus, wong kowe kaya ngono, Gus. Aku gak gak wani muni-muni. Namimah iku dosane akeh lho masamu. Tak dukung Gus. Terus. Lajeng ketika di masyarakat itu biasanya yang mengadakan walimah itu kan pihak perempuan. Jadi Soalnya dia balik dari BCA. dengan pertimbangan bahwa kewajiban rapatnya anak itu kewajiban wong tua. Lho, ngrabekne wajib wong tuwa niku. Tapi sing walimah sing. Walimah mboten wajib. Nah, maksud kula ngeten. Aulim. Kaitane Walau bisa, Tim. ngrabekne kalian walimah itu caranipun memahami atus pundi. Maksudnya Ngrabekne mahal. walimah kok syukuran. Tapi Kanjeng Nabi Abdurrahman bin Auf wae sing walimah ya. Mboten tentu ngeten lho, napa kula wau. Kok teng kesunahan niku yang laki-laki walimah. Jadi seandainya orang wanita itu mengadakan walimah tanpa izin laki-laki. Nah, betul itu nggih. Cara nekane enggak ada wajib ya. Datangnya mulus. Ah tekone. Kalau itu kan damai kan ngoten.
mendatangi walimah itu jika nggak ada kemungkaran kan wajib hukumnya. Tidak ada kemungkaran lho ya. Tapi Saiki lho kemungkaran. Kabeh rene ora mungkar saiki. Mulai ijaban tok wis Mungkar. kadang klambine tuwe wis tali kotange ketok. Lah wis Pak Yusuf iki. Ora Kuwi mergo ngerti sing ijabi awakmu, Ci. Ya cara sing ijabi di awakmu gak enak semodel ngono kuwi ya. aku di enek ngono lho. Ngene aku ngono lho. Sing lanang tok sing ngene. Jadi wonten itu ngoten niku. Anu damai teng mriku niku. Jadi sing memang nek ning kene iku sume sing gedene sing wedok. Tapi sakjane sing takrapan hukum niku tiyang jalur. mantane kuwi lho ya. Mantene kuwi lho. Mantane lho wong tuane mantan. Mantane urung duwe apa-apa. Ya, Pak no, dadi hukum wajib walimah itu akeh. Coba terjadi. Nekani walimah itu hukume kok wajib itu. Wis lane gedeng wis ora wajib ya, Pak ya. Sangat. Tapi ya lan gedeng. Pokoknya Indonesia ini nekani walimah kon muni wajib wis wah Jarang. wih angel banget. Angel. Cuma nomor kaliye kaitanipun kalian ingkang sampe Syarif Kulawa. Ada barang-barang tertentu, benda-benda tertentu yang boleh diambil ketika terjadi permasalahan seperti hanya meninggalnya suami atau terjadi nusus itu. Nggih. Ingkang kula kirang paham barang-barang atau benda apa yang sekiranya itu memang diperkenankan untuk diambil lagi. Contohnya apa seperti rumah. Kalau ini kan bahasan pun kan barang yang sifatnya bisa digunakan untuk fasilitas kehidupannya. yang jelas sing udah ora tamlek kuwi. Nah, Angel ya kuwi mengke. Yang ora tamlek berarti kan waris. sesuatu yang belum jelas kepemilikannya. Otomatis ditembian. Niku tok batasane. Omah niki nggih, omah. Niku kok marah-marah mujarad si suami ini mujaradul bangun. Ini ketika suaminya mati, ini si ahli waris boleh untuk ketika itu diklaim istri nggih. Lho iki gak nek aku. Ini si ahli waris boleh untuk meminta. Iya. Kan, ini fi masalatil irsi. Itu rumah itu bukan milik jenengan, Bu. Itu fi mas bangun wong nggih, loro. fi masalatil Ngono irsi. to. Jawa gono gini baru. Tapi kadang-kadang malah tanah riwayat gawane sing bab sing lanang. Nggih. Kuwi malah anake nunut mboke ning kono. Nah lho, tadi itu loh, kalau kan menyampaikan itu seandainya dijenengi bojone, padahal itu because bila kosdi apa? Tidak. Itu tadi kan disepakat ngomong bahwa itu belum sah sebagai miliknya si anak atau nek dikembangkan sebagai miliknya si istri mudanya atau istrinya lah. Dan itu nek dijenengi, padahal ketika kita menggunakan hukum tata negara dan hukum agama itu nanti kan rada ruwet ketika seperti itu. Biasanya didelok korinae nah. Lah kuwi rabine ke istri kedua, terus jenenge bojone ya iso otomatis agak-agak diwenehi. Tapi lain Indonesia dimenangkan nganu yang memiliki kuasa. Nah Indonesia. Ya makanya Lek arepe nggarap hukum, iki nggak hukum negara apa hukum agama beres. Aja dibenturkan. Lah makanya kuwi Gimana delok korinae mang lho. Lah anake. Aku ngono. Jenenge anake paling alah ben anak-anak tapi lah bojone agak-agak ya pancen dijenenge bojone biasane istri kedua, ketiga ngono ya. Iya mboten. Ingkang kula maksudkaken menawi Mbah Syarif kula maringi contoh kan sepeda motor. Nggih. Dan ini terjadi di masyarakat itu malah yang diatasnamakan itu sudah tanah, sertifikat tanahnya. Lek nderek fikih nggih niku wau, Pak. Pokok selama tidak jelas tamleknya, ini ya tetap di masalatil irsi ketika meninggal. Lah tanah dijenengi biasane gak nek soalé tanah. Ora mesti, Dik. Wah juga gampang nggih ilham orang lain to, Dik. tapi akadnya Ade langsung nggih fikih wae lho. Tanah lho Pak Bro. Iya iya wis to. Tanah prosesnya hukum seperti itu lho. Ngerti ya sampean pakai ngerti. Baik kan juga tamlek, tanah tamlek kan banyak. Tulis jenenge termasuk tamlek apa ora? Bukan. Ayo. Bukan. Endi sing ngomongin tamlek? Tak kira tanah jenenge putune lho. Tinggi apa?
dijenenge bapake jenenge putune. Ben gak kena progresif. Ben Ben ndak kena progresif. Kowe mari rata sugih. Nek wong sugih-sugih gampang kena progresif lho. tanahku sak arat-arat lho, ora perkara kuwi. Yang perlu maksudkan ketika hal itu terjadi perbedaan pendapat antara ini sudah diberikan dan satunya mengatakan itu masih belum diberikan, apakah perlu ketika di benar-benar diberikan itu dengan cara membawa saksi, kamu jadi saksi klarifikasi masalah, katakan apa harus ada saksi. Lho sakit enten saksi ini malah penak nih. Nek teng mriki niku anu cukup ijab kabul. Ini kan Pak Jokowi kan akhirnya benturan. Lah niku lho. Ijab kabul pun sah. Urutannya kan